Halo, assalamualaikum Mbah Dok. Waalaikumsalam. Putuku jari omongnya bapakmu sekolahmu wis prei. Nggih, Mbah, niki kula mun preinan. Ning kula bingung ajeng napa. Berjalan HP ning kamar. Kok ora rene ngancani Mbah cah bagus. Wah, ide bagus, Mbah. Nggih pun. Njenjing kula tak mriko. Nang, Mbah, nasar pora mau nang. Betul Mbah, kerodok supaya jalani. Alah, karo main baik kok iso lali. Wes, kue enten-enteni kono, kue tak tukono sego becel neng pawon kono, kukur barasar tak enteni. Dua omah, mburi omahku kono. Ya. Siap, Komandan. Wah. Ini iki hawane ayam tentrem ya, Mbah. Pemandangane nek di sawang. Benen kalih daleme kula. Ya iki sing jenenge arane Desa Wates. Desane indah. Cah-cah padha rukun, dolanan karo kancane, ora dolanan ape ning gurune kamar. Nggih, Mbah. Ning kene kula niku iki hawane semrawut. Kathah dandang sing sibuk. Dine lho kula ya. Dolanan HP ning kamar. Iki sok malam Kamis ape ana rame-rame acara pitan. Padang bulan. Yo, kowe melu ta ora? Wah, nggih purun, Mbah. Pokoke kula manut simbahku sing paling ganteng nomor loro sak Indonesia. Lah, nomor sijine sapa? Kangge kula to, Mbah. Wah, aneh banget ya, Mbah. Acara nopo to niki? Mbah ta? Kali sinten. Kali iki lho putune kula niku lho Mbak. Oh, iki Bapak. Badhe tanggep niki rame-rame niku wae badhe wonten napa. Ngaten Mas Bapak, ini adalah acara Sepekan Bumi dan Sepekan Gelar Budaya Desa Wates dan Hari Jadi Desa Wates yang ke-168. Wah, saya tenang nggih, Bu. Dan niki mangke wonten acara napa mawon, Bu? Kalau acara malam ini, Mas Baba, adalah pembukaan pameran dan launching branding logo Desa Wates, juga pemotongan tumpeng untuk Hari Jadi Wates yang ke-168. Acara Sedekah Bumi ini berlangsung selama 7 hari. Dimulai dari hari Senin kemarin, sudah diadakan bibit yaitu manakipan. Kemudian ada barongan, ada keroncong yang malam ini juga akan tampil, dan masih banyak yang lain. Terus pada puncak acara nanti akan diadakan pada hari yang ke-7 hari Minggu, yaitu kirab budaya munjung wong tua. Begitu Mas Baba. Walah, ngoten to, Bu. Pantes tiyang wates kok pasih dusuk ringah. Bul sing iki kata hiburane. Iki aja wonten apa malih, Mbah, kok rame tiang ningali. Ya iki sing diceritakno, unene ndo iki ana kirab njunjung wong tuwa. Apa ini kok ke susu kowe? Ya ora pangsal lah wong njing sekolah kula mlebu mulai. Ya wong tuwa ke anu maklum wong akeh laline. Jebul Desa Wates sih endah gitu. Wong kula nembe seminggu ning mriki kok pun kerasa. Ya wis tuku kondo iku ora salah. Mbok menawa besok ana perayaan sekolah dolan-dolan rene ning Desa Wates kene ya. Nggih, Mbah. Nggih pun kula pamit riyen. Mangsul nih. Yo nang ati-ati. Iya, Mbah.